teka adikku lanang kari padha waras ya le padha sehat kang astu karo antuk nugrane sadyang widiwasa padha waras weh padha nglumpuk jembarake taline silaturahmi dina galungan iki ya ya ngono anak-anakku padha ngumpul anak-anakku padha sayo mligine putra wayah saka panjenengane Mbah Rusumi hitungane muga-muga pikantuk kanugrahan sejati bisa antut rutut sekabehane rukun sayuk rukun kabeh kadidene gugur gunung atus makan yano nggih kula lajengaken kula lolo